Salam dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku mau makan dulu ya pemirsa. Sarapan dulu, ayo guys. Sarapan dulu pemirsa sama apa yuk ki? Oseng-oseng pemirsa enak ki. Pemirsa Mbak Yu wis sarapan pemirsa. Ambil apa ndek mau Bu? Sambel. Digoreng aku Pak. Ngono lho tak garing. Wis ndang mau teni opo kok? Bismillah dulu ta ya. Iya. Ndang. Lah Ibu apa duduk ning ndi no? Sekarang pintar ndek rene apa piye? Wes. So Ibu sekarang kok wes iki lho pemirsa, ayo bismillah. Bu ning kene ya. Lah, ndok Ibu ndi ndok Ibu? Aku gak usah ngrundok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Gelem juga ono sendok Ibu dulu. Mana ya? Monggo sarapan pemirsa nggih. Ya Bu, sendok Bu. Wes makasih ya. Sama-sama. Pengen ambek iki lho sambal pindang kok enak. Yo ambek Bu kayak iso. Jangan yo iso ku Ibu. Ben pengen garingan. Ben gak serten Ibu, engko mendelik ya. Mendelik. Mendelik ini. Monggo sarapan pemirsa. Loh, besar gitu guys, internetnya. Enak sekali. Sayurannya ya enak sekali kan? Sambal pindang. Pindangnya digoreng dulu, terus dipretisi, dipisah dari duri-durinya gitu pemirsa. Terus lombok, brambang, tomat digoreng, diulek, kasih sedikit terasi, garam, sedikit gula, penyedap, digoreng lagi. Pindangnya cemplungnya. Dan tempe nih pun juga engko pempe. Kok nanti ya? Pempe kilonya. Engko nduk kok tak gaduh ae. Panus masih Yo lagi matang. Yo lagi matang cah. Bu. Cek matang yo panas asgone. Tiga hal Intan. Tiga hal yang harus dan tidak boleh dilupakan. Pertama, bilang terima kasih. Ya Allah Dok, Masya Allah, tabarakallah. Tisu neng dileh, maaf ya pemirsa. Kayak tisu Keruinget, ambil. Keruinget Intan. Dia pengen seret sampai nganggo tisu, Dok, nganggo tisu. Nah, hanya duduk.
Enggak notos kabeh ning anu kan gak sedep dilihat. Intan, pertama, kalau ditolong jangan lupa mengucapkan terima kasih. Iya. Kalau memasuki area pekarangan rumah, ojo mak blunus, bilang permisi, assalamualaikum. Dan jangan lupa untuk minta maaf. Ngantek Mas Dimas sih gumun. Paling gak enek wong sing ning jugruk ngene iki mbok yo permisi apa piye to lele aku. Mbak Mas Dimas ra yo ngono kuwi. Dimas lo masku cek. Mas. Jenenge kadang cah nom iki pemirsa mungkin lho mbok piye gak ro. Bolak-balik pemirsa. Enak. Dolanan poli, dolanan bal. Ngapes saking asike nih pemirsa, saking asike yo gak nyalahno. Nabrak sirah ngantek 2 kali mak dayeng mak jaya Allah Mbak. Sampeyan ketatap bal ngantek sak ngono. Oh gak pengen piye-piye cuma permisi Bu atau piye ngapunten tak njupuk bal. Kok sekarang hal seperti itu tidak ada, masih langka sekali. Jadi bareng dia bal dijukuk mlebu omah ngono lho Mas. Bal mlebu omah dijukuk. Enek jugruk mengkane Mas Dimas pas ning kene duduk. Bal mlebu rene iki adek Amet nggih ajeng njukuk bal, tidak ada pemirsa. Ya enggak apa-apa, saya tidak menyalahkan. Juga tidak gila pengen dihormati. Hormat gerak tegak gerak mboten bareng rai. Permisi kula tak mendhet bal apa piye. Ya mungkin loh karena saking modernisasinya atau bagaimana atau mungkin saya yang kurang mengikuti perkembangan zaman, jadi ibarat mlebu nggone omahku blunas-blunus nggak apa-apa, saya ya nggak tahu ya, soalnya orang tua saya dulu mengajarkan kalau kita itu ke rumah orang harus permisi dulu, maaf, permisi, terima kasih, aku gak lupa. Mungkin salah lek aku ngomong mohon maaf, wis gak apa-apa. Enak Ibu. Wediku kok nek tak elingno malah dadi sing ora-ora, dadi mangkel wis mben. Karena itu kan yang berhak untuk mengandani, mengelingkan kan ya memang orang tua masing-masing. Lah nek wis duwe bojo, kayak Mbak Indah ngono kuwi sing ngelingke nek kesalahan Mas Dimas. Kalau saya sebagai orang tua ikut campur ngeneni Mbak Indah ya kleru. Jadi mohon maaf nih pemirsa yang selalu memojokkan saya untuk nyeneni Mbak Indah, ngene-ngene, mohon maaf. Mbak Indah itu sudah punya suami. Jadi apapun itu ngene-ngene itu haknya Mas Dimas untuk mengandani Mbak Indah. Wong tua ki mau piye ya aku nek ngarani doakan, menyemangati. Yo nek perak lerune nggih wajib ngelingke, tapi nek untuk bendino menasehati itu mungkin ketoknya wis ora hak saya, soalnya sudah menjadi haknya suaminya. Ngoten nggih. Wis alhamdulillah juk-juk entek dhewe. Sehat selalu untuk semuanya pokoknya. Ini adalah penonton setia, penonton yang baik, yang smart. Smart. Pemirsane keluarga super, keluarga Barongan ini memang tak akoni pemirsane smart, cerdas. Abene bunda. Abene koyo bunda dhewe palingan ngomong Bu cari. Alhamdulillah Bunda Dewi wis berangsur mulai sehat. Pengen apa di sampeyan? Pak pengen apa Mbak? Paling sehat cah keluargaku. Amin anak Bu. Ibu saya, saudara saya, keluarga saya, muga sehat kabeh. Juga pemirsa. Terus? Terus ana. Harapan ya, Dok. Mau masak
masang kumbung. Iya Tan. Ya Pak Sila masang kumbung kan. Ayo. Satu kene lho. Masang kumbung. Iya, saya sabar Tan. Sabar dulu. Dipasang kumbung dulu. Oh iya, penting kuncinya gowo. Duka sing putih niku duka napa, Pak? Niku lho maksudnya saluran nggih dipati mawon ampun pun mboten kangge kok e. Mboten kangge niki. Mboten kangge ketingale riyen niku saluran pembuangan sing tinggi niku lho Pak isi ulang. Kan isi ulangnya pun mboten saged niku ditumbaske tutup sing langsung dipati klep ngoten lak ampun. Mboten fungsi mawon kok e. Tapi niki terus aktif ya. Ketingale mboten kok Pak. Nggih ilinge kula niku pembuangan saking nika. Saking nika. Nggih, paling nggih mboten ditumbaske napa tutup nggih ngoten niku lak ampun. Jaman kae. Iso. Mas Dian. Kembali lagi ke rumah Mbak Endah ya, pemirsa. Pertama kali membuat YouTube. Walah keringetnya kok cek sak jagung-jagung. Kayak jamnya salah, Dok. Kayak sebenarnya bukan jam 10:30. Kui ditukokno batu, dipasang. Ngono. Iku biyen Ibu tumbase ning nggone toko jam Indah. Ayo kita resiki. Yo. Sawan-sawang apa? Walah. Entan sing nyoteng piye, Bu sing mau anu. Sik kuwi enek anu, Nduk. Enek kaya apa? Kotoran pitik ibuke sing anu niku. Sik. Aja mbok temek, malah mbok temek. Ndi gawarane lape kene sik, Nduk, Tan. Jero sik. Bersama Intan resik. Pokoknya awake ora kesel yo. Buh rong dino pisan, buh pirang dino, 3 dino ibaratnya yo diresiki, dipel. Ngono. Ki sok apan neh iki? Petingguni kinara sok apan neh iki? Kapan muga-muga nggih pemirsa aku jek dikei panjang umur, paring kesempatan delok putu-putuku, delok buyut kayak Mbah Yin iki buyut. Iso melihat senyum dan kebahagiaannya mereka nggih. Kula lemari ini, Dok. Lemari ada klambi. Lah yen esok rewang ngresiki meja kursi, lemari ora keri, lemari ada klambi. Siji loro telu maju papat diulang-ulangake. Holopes kontul baris. Lah kuwi cendela-cendela. Habis iki engko tak jak ning nggone lek tiyah ya, Dek ya. Ning nggone Kang Pri, ya menyampaikan amanah le. Ya, aja dinggulap muka to sayang. Kuwi lagi ngapain? Lagi nyanyi, Dok. Oga, nyanyi. Siji loro telu
astane sendekku. Bu iki nyanyi apa? Siji loro telu jaman ibu kelas loro SD. Mirengake Bu Guru menawa didangu papat nuli lima lenggae sing tata aja padha sembrono mengko ora bisa. Ora bisa. Iki lho pemirsa, ibu tak syuting. Ibu di syuting dulu ya. Pokoknya jadi pemirsa enggak apa-apa Bu, konten sehari-hari bersama Intan saja enggak apa-apa. Lah kok kan bayi nek gerah sare kan apa di syuting enggak piye lah, kecuali nek ayo syuting gerah kularan kudungan laran iki cek repot awake loro kabeh yo. Sementara nggih mboten dijak syuting, nek pas sehat nggih dijak syuting ya Sam ya. Soalnya ini kan memang channelnya Mbah Yi. Iya, channel bayi. Iya, seharusnya kan yang banyak muncul harusnya Mbah Yi yo tampil jare pemirsa. Tapi wong piye neh Mbah Yi wis pasrah. Ben dicekel Intan gak apa-apa. Ngoten pemirsa nggih. Kok dicekel Bu Yuni nggih, memang saya dapat perintah langsung. Oh, share YouTube. Serah terima YouTube. Share YouTube ya. Wes cekel kowe pokoke. Nggih, siap. Jadi nggih maaf isine nggih sering-seringnya niku lho, seringnya ki aku Intan yang selalu bliyur. Libur ya Mas Pras. Nggih. Siapa Bu Mas Pras? Mas. Korek bayi wis sehat. Wara. Ayo, Mbak. Kita syuting. Let's go. Bu dingklem delok Bu resik, Bu. Makasih ya. Dek emang bleduk ya Allah. Terima kasih, Intan. Sudah pateni dulu. Langsung cus ya ki. Cus. Main gone Mbak Ida saiki dinggone gendeng. Wes ditoto Pak Silo ndek ini ning kono. Kono. Iya kuwi depan. Iya, Ibu. Aku pernah ya, Say. Ayo hati-hati. Rontok menunduk. Nah, Ibu kan nduk. iyalah. Gak menunduk yo merempul no. Lho ngene. Iki lho pemirsa, iki gendengi ibu. Iya, luwean kalau. Pak Silo abene ning samping kono. Jadi iki diteleh ning kene. Iki ibu dikasih ruangan nek ape ngiseni token listrik. Oh, token listrik. Iya. Pak Silo ning kene kok. Ora ketok ya, Bu. Ketok kae lho. Oke, Pak Silo. Oh. Ketok lah. Ayo corona ya. Iya. Ayo. Iya sampe nilai iki lho. Ijak akeh. Nek mati dekne ngomong kik ngono kok, Tan. Dekne nek mati pokoknya ngomong. Ayo. Walah, iki wayahe ngekeki ngono ki lho pemirsa apa ngene iki. Topi ngene iki lho, men gak kena panas, kayune rusak kabeh. Iki AC. Iya, Bu. Dalem. AC. Nggih. Ayo, Rono. Bukan ini besi, Dok. Besi. Oh, bersih. Besi. Gone Mak Tia. Halo. Iya, Mak. Kangen pacare ya. Sapa? Kangen pacare. Kangen pacare. Ngono kan. Moho. Lho, ngono dilulu. Lagi makan opo? Kuwi jenenge iku ora mangan. Sitok mak kowe sitok anak. Kok mbek karo papa lah. Aman, Dang. Oh, ayo, Mak.
tak mangan sicok emang. Ki ngelulu ora dingene perani. Alhamdulillah ya, Mbak ya. Alhamdulillah. Kangen Pak Bambang. Kangen Pak Bambang. Mak kan ngene pemirsa di sore kan aku mbek Dik Dewi kuwi mbregegeh pokoke buke kudu tak gawa ning rumah sakit. Jenengane kenapa, Bu? Apa digone rumah sakit tendah Dek Moh? Alasane ngerti sampean. Engko nek aku kudu pipis sampe kudu buang air besar piye kuwi jawabane. Wah, aku wis kudu sirahku wis tak anu. Mbah sesi ngono kuwi lho Bu, ape digawa putune ning rumah sakit kok emoh iki mumpung gawa kendaraan gede. Wis to engko nek masalah sing nunggoni engko tak pikirno aku. Engko ngene. Engko kan kowe iso ngajak Makjah, engko nek Makjah bar ngene. Lah Mbah Sisi mboten purun, guys. Maksude kula nggih pemirsa. Nek dibeto teng rumah sakit, otomatis kan bayi kan mengke kan saged angsal ingpus. Ya wis mangan kok ya. Macus. Megake apa bayi pirang-pirang dina dikon dahar. Angel. Oh, mangan apa Pak Bambang. Kek bengi wis mangan undi-undi. Oh, berarti yo kangen Pak Bambang. Bayi kan wis suwi mak tae gak. Bedane aku semune dadi gone Pak Bambang. Wis to, Mbak, aja mbok go rumah sakit sik ki dinteni. Sapa ngerti nggone Pak Bambang cocok. Kuwi usule Makjah pemirsa. Alhamdulillah ki wis gelem dahar. Pak Bambang langsung ngono yo. Pak aku cek kabeh Pak. Wih, nggih, cek. Mangan iwak sik jenenge. Iwak sik ya. Tapi aku kudu mangan iwak pupul Pak. Lah, ngono iki Mak, piye Mak? Engko ngene. Yun, sik Yun. Kagak ning cepu. Enten apa Bu pamane lho iki? Aku pengen Padang. Budal Mak aku. Kak wis gak pengen Wis gak pengen Mak saiki. Bu Pos. Bu Pos. Opor. Tok sisak wis suwi. Mak, opor pupu tok. Sik Bu tak golekno wonge wae. Aku tak golek sing gadhah pupu sinten tak tumbase. Tapi ya ngono dak. Tok sisak moh aku pitik abang ya mau pitik gembu. Nggih, pitike Jawa. Ngono iki pemirsa. Wis kok karo pemirtaane luar angkasa. Wis ngoten nggih pemirsa. Matur nuwun. Tok sama Makjah. Tadi takoki Makjah piye Bu wis mari Mak. Aku langsung aku wis gak iso mulih rene. Turu Wis gak apa-apa digawa ngler-ngler Mak. Ngler sewengi. Mak dadi ngler. Alhamdulillah Mak tuke. Andane Mbak tak kon ngecek kabeh Mak. Pokoke cek kabeh Pak mboten sah. Enak Mbak metuke Mbak. Mak nyen tulung nganu rokoke. Nggih Bu, rokoke papa. Terima kasih. Nggih. Iki gorono kok nggo pake Mak. Nggo papa. Wis wong buke sicak ngene iki wis aku prek tekono moho sak meneh kemen. Mak. Apa? Nggih mboten napa-napa nggih cemilan. Idam sari. Aku kudu mangan. Dek iki tak tukokno brondong, Mak. Idam ya Bu ya. Nenek. Lho moho ngene iki lho pemirsa tak dono moho. Pengen dahar iki lho. Iki lho moho ngene iki. Jajanan cilik dulu ambek mau sekarang beda. Dek biyen moho niki sing dhisik-dhisik, Mbak. Iya, Mak ya. Mak nyus. Moho ndek kae kan menuk-menuk Mak ya teneh kan gedhi. Iki ngene lah wis aku. Niku tepung beras napa terigu le? Tepung anu. Terigu ya, Mak. Beras, Mak. Yo kaya apem ngono modele. Kayak apem kok Mak modele kok Pak anu Mak. Nah kuwi kathah trigune. Ketara ae. Ndek nyedam Nyedam nang moho. Saiki wis kanan. Keri ono Bu, ketingale dikukus kok Bu. Bu, kayak nek gawe apem dikukus. Iya, Apem dikukus. Tapi ki rasane beda, Mak. Iso seret-seret mendelik ngono lho, Mak. aku ki Lho. aku tuh kono moho ayo lho. Menjerit syarat tuh inu aku. Oh, pemirsa ini bayi sehat nggih. Alhamdulillah tak syuting nek bayi pas lagi gerah mboten tak syuting ngesake, Mak. Lah, aduh Yun sirahku ngelu mosok kowe tak syuting. Halo, guys, Bu ngelu. Ini kaya apa-apa gak kolu Mak. Mangan apa? Gak enak. Aku boleh kan dilanjutno apa ora? Kak, Dan ini kayak dua. Napa, Mak? Napa, Mak? sesake tak ngecek sesake. Bubur. Udah kalau. Bubur putih niku didahar bayi saidik terus ijek enek ketani ireng, sore-sore tak maem. Gak piye-piye, Mak. Gak dadah tak Orang tak pangan. betul kan itu juga nih. Terus apa emang nek duwe enek moho? Ceritane kula pesen Mbak Nana. Mbak, sesuk nek ning pasar sampean ngerti. Moho, tulung aku tumbas. Langsung ditelepon. Dek, aku untuk moho ndang parani. Wes nih. Ora sak Pemirsa nih lihat ini. Nidam yang lagi nidam loh. Iki Dek gedhok, Dek.
engko nggo bulik karo tukang moke aku ya ngono. Bulik iki sicak iki wis sak gedang tak loro kowe ya. Piye? Wis tak teri gedang esuk-esuk. Mari langsung apa ben pinter kaya manuk podang. Iya. Dadi iki buat ke apa emang Pak? Yes, ngusik as. Alhamdulillah Mak, Bu sehat Mak. Yang pemirsa konten hari ini tunggu dinungo yang terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang diparingi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga diberikan momongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Iki dadi klambi-klambi ning lemari ngarep dipindhahi sik ning kene, sok nek wis dadi pawone iku lho sing digawekno Pak Sila kuwi dadi lagek di anuni meneh, dipilih meneh. Nah iki seragam umroh Mak kae Mak. Oh ini ada seragam umroh dari MTM. Iki punya Intan, seragamnya kan ada 3 toh. Lah ngene pundi? Iki gone Intan iki sing warna merah. Lah ibu kan Loh smart umroh. kan ibu kan punya iki. Ngene ibu ibu ndi punya ibu? Iki nggone ibu, iki nggone Intan. Piye to? Nggone basis yo disimpen basis dhewe to, Nduk. Ngono lho maksude. Nanti dipilihi lagi. Iki ibu umroh iki. Iya, seragam kemarin lo dari MTM. Wes, nek sarung tangan sing opo tak simpen ijekan. Loh, nek sarung-sarung tangan. Loh, kaos kaki. Yo beda letan iki dudu sarung tangan dinggo proyek iki dinggo umroh. Ya Allah, komponen Pak Silo. Pak Silo bukan yang ini sarung tangan nih, Nduk. Nah, iki nek kaos kaki. Iki kan dinggo cah wedok. Iya. Ya buka tapi Mbak. Iya, Mak, sok tak kene indah Mak nek nopo dijahit-jahitno. Wis. Wis sing ketan ya. Iya. Iki kulon. Kulon. Nggih, pun pemirsa nggih. Kami pamit dulu, besok ditata lagi lemarine soalnya apa digonjongi diuruk. Guys, sementara iki pancen dinggo kamar obrak-abrik utawa kamar gudang ya pemirsa. Wes ngene madhep rene. Aku pengen jupuk klambi nih kono tapi iso jupuk dhewe. Bisa, madhep rene. Intan pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuy.